paroki ing kutha Purbalingga. Para iman kalian para umat kusamapta ngayahi kewajiban sitaya ngrembakake gereja kang kamot ana ing visi misi paroki kang kesang lan gadahi daya pikat minangka wujud nyata rawuhnya karatoning Gusti kabeh umat anggadahi tekad ngandhakake urip kang menggereja lan piguna tumrap ing masyarakat. Paroki Santo Agustinus, paroki ing kutha Purbalingga. Para iman kalian para umat kusamapta ngayahi kewajiban sitaya ngrembakake gereja kang kamot ana ing visi misi paroki kesang lan gadahi daya pikat minangka wujud nyata rawuhnya karatoning Gusti kabeh umat anggadahi tekad ngandhakake urip kang menggereja lan piguna tumrap ing masyarakat.